Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.

وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنيك سنتي فمن رغب عن فليس مني على حديث أو كما قال Al mukarromun dumateng para alim, para ulama ingkang tansah ka Allah mulyaaken. Utaminipun dumateng para sesepuh, para pinisepuh ingkang tansah dalam taati fatwa-fatwaipun. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Sakibul hajah, inggih punika saking keluarga Bapak Bunawan telah Ibu Siti Maslamah Tansah ingkang tansah kaulyakaken lan ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala utaminipun dumateng pinanganten sarimbit panjenenganipun Kang Mas Bagus Muhammad Aditya Kumaiti Esos dalah Dyajeng Ayu Diah Nobitasari Sarjana Pendidikan ingkang amat sangat Berbahagia ingkang kaulah mulia akan pun Tumateng sedoyo Lingkungan perangkat Disun balong Rawi baru Dalah kedondong Magersari kota Mojokerto yang sangat-sangat Kaulah mulia Para bapak ibu Rombongan pengarah Pinanganten Sarimbit dalam para bapak ibu undangan walimatul arus ingkang amat sangat berbahagia utam ini pun pun bapak kiai haji nur hadi ingkang tansah kaulo dawi fatwa fatwa so panjenan pun bapak kiai selamat setiawan ingkang kaulo muliaken para hadirin walhadirat rahimakumullah kita ini pun tempatan Bapak MC ngapunten ini Pak MC, MC ini keliwatan nih, Bapak MC ingkang amat sangat Kalau mulia akan utamanya Pak RT RW lingkungan beriki ingkang amat sangat berbahagia nyebut saya udah wah ya Pak MC anu nih, bapak, poro ibu hadirin wal hadirat ingkang dipun rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Wonten ing kesempatan Ingang setengah siang punika monggo kanthi kita sesarengan muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi nedhaken raos syukur kula dalem ning ngarsa dalem Allah wonten ing kesempatan ingkang minulya punika monggo kanthi kita lahiraken sesarengan kanthi wasilah wa san tahbid alamin Wandine punapa kula delapanan sami wonten ing majelis ingkang penupa parokah punika dening Allah tasik kinadir sepindah pinaringan tetepun iman pinaringan tetepun Islam ihsan kesarasan su kewulujenganipun dhahiron wal batinan

ini gua ngapunten keliwatan grup solawat al berjanji. Solu ala Nabi Muhammad. Ya ngapunten grup solawat ya. Ini grup solawat. Ini alhamdulillah pak. Saat ini pun sudah meroket dunia. Bahkan solawatan yang ada di Indonesia ini sudah luar biasa. Inilah menunjukkan kelolaan paningan sedoyo. Sopo gemar saposin se seneng sering solawatan marang kustikan dengan Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi wasallam Insyaallah Beijing sarang-sarang mebusuarkan pun Allah subhanahu wa ta'ala amin amin Allahumma amin para bapak hadirin walhadirat ingat pun rohmati Allah minangkan pun kalau mewakili saking Panjeni pun Bapak Suparti adalah ibu sepihak keluarga, Pak Suparti Sarjana Pendikan adalah ibu sepihak keluarga Kau lo kapureh ibu mewakili, Kerantan kati bompong manah, Panjeni pun buatan sakit matur piyambak Kau lo mewakili, Gih dalem mewakili saking rombongan pengarap peningantan sekalian, Yuhun sewu niki wawu, Alhamdulillah Pak Bunawan adalah ibu Siti Maslamah, perjalanan ini Malang Sari Tanjungan Menganjuk, Dumugi Mojokerto eh, Mugi Mojoker, Alhamdulillah Wilujeng selamat lancar Bapak lewat tol ternyata perjalanan di Mugi satu jam pun nyampe Alhamdulillah hingga selanjutnya pun matur nawun sangat Tumateng panjang pun Bapak Bendawan adalah Ibu Siti masalah, Mas Lama sekeluarga Alhamdulillah dalam saat rombongan buki dalam Riiki disebut gantik di bommbong I pun manaah Alhamdullah sangat dalam mewakili saking sedaya rombongan Bu pilih agin dalam silaturahim, Rohim wonten kata atur ingkang kirang resapaken Demanang manahi pun Bapak Punawan adalah ibu sitima selama sekeluarga Dalam nyuhun Agungipun ibu ingkang sak kata kataipun ibu Dalam sak rombongan Jemak sakit andungaken kemawon kemauan Muki-muki sedoyo Amaliyah panjeningan Engkang sampun Kaparing akan dalam sak rombongan Dicatat dini Allah dipun tusakan tambahipun ibu Akmalusoli Amin Allahumma Amin ingkang selat jengibun Dalam kaulawau Di Saking panjeningan pun Bapak suparti Dalam ibu Supiah sekeluarga sekalian kaburih masyarakat bina nganten sekalian gijeng kalau ingin aneh titin Sabtu dipun raken jateng aja setunggal sabun Iko tipe natraken dalem onten ing mojokerto Miki Alhamdulillah sabun kali namun Iko kan tikauloh pasrakan kati ucapan Bismillahirrohmanirrohim Bismillahi tawakaltu Allah la haula wala quwata illa billahi la'aliladzim panjirani pun mas bagus mukamat aditya kumaiti sar esos adalah panjirani pun diajeng Ayudhya nobita Sari, sarjana pendidikan kalau pasrakan utamani pun Bapak Bunawan belah Ibu Siti maslamah sekeluarga umumipun dumateng sedaya lingkungan mriki lan umumipun malih warga masyarakat Kedundung Sepagersari so Magersari Nggih nyuwun pangapunten Pak Bunawan, Bapak Ibu Siti Maslamah nggih Kranten dajeng Ayu Diah Nobitasari sarjana pendidikan iki nggih cara babakan rumah tangga nggih tasik nembis pindah mela mbilih sak Mangki pas tidak wonten beriki kasun bina pun dibimbing dibina supaya sakit adaptasi datang lingkungan beriki. Keranten mungkin teng balong rawe baru beriki kalian teng Malangsari malang sari mungkin lain ladang lain belang lain lubuk lain ikannya lain desa lain tata caranya. Lah milo no meriki, kalau merasa ini beriki peh ya Allah biarpun dia kok padat sangat lah meh ngalah ngalah nih teng kota malang sari mawon. Alhamdulillah. al qablat pun warga masyarakat mriki. Engkang salajengipun kula wau dalam mewakili saking rombongan pengarak pinanganten sekalian mangki sak pari pun acara Dalam sak rombongan badhe nyuwun pamit nyuwun doa restu mugi-mugi kondur ka sak rombongan saking dalam mriki dumugi ngajuk wilaja selamet wonten wonten sami kula punapa-punapa. Engkang salajengipun para bapak para ibu Jemuan sewu, gih, niki nyawa si persemawan tembateng pun Mas Mukamat Aditya Kumaiti Eslos, gih ngapun ten telah mbak Ayu Diah Nobita Sari sarjana pendidikan ngeten, niki panjenengan berdua keraton jemuan sewu gih Pak Bunawan, niki panjenengan pun mbak Diah Nobita Sari niki termasuk sampun masuk golongan P3 sin kalau niki pun pegawai negeri PNS dados rak masalah kanggir rumah tangga saya yakin rak masalah ekonomi jelas niku Gusti Allah berjamin di pari kecukupan nah, dengan adena suatu pernikahan nyata saling mengisi nah niku Mas Iwan Sewo nah Mas Aditya kuduni isonotan dengan kerjaannya Surabaya terus Mbak Nabi Tasari kerjaannya nganjuk, dan nah ini ditotos- ditotos sampai rumah tangga ini sosakinah mawaddah warrohmah barokah manfaat masalah khabib diniwad diniwal akhirah. Sin penting kebahagiaan suatu rumah tangga tergantung Anda berdua. Do'ar itu dua orang tua. Orang tua ada tiga. satu orang tua kandung, satu orang tua mertua, yang kedua ketiga adalah orang tua guru. Siapapun yang namanya guru itu dianggap sebagai orang tua. Sin penting kalau titip keranten wong umah umah ngeten ya diawali mulai sejak dini. Kok sejak dini dibangun dengan baik, dengan kasih sayang, dengan semua musyawarah, segala sesuatu kita pertimbangkan berdua. Rak nah, saged tindak tenganjuk nggih ya kedah sekalian nggih ya Mas. Aditya, tolong ini bisa nih, lah mungkin suatu pas jenengan dinas tindak dinas mbak nota dinas, ini kudunya saling berhubungan. Kalau HP, ya monggo betul, betul apa? Tetap koordinasi, lah ini ku jaga nih, monggo ditotosin saya. Ini sedaya sih hadir ini dungak nih, muko muko rumah tangganya beliau berdua. Mas Aditya adalah mbak Nopita sari paling no, rumah tangga sakinah mawadah rohmah. Wong-wong tiang-tiang ini jadi ya, dungak nih mawon. Kunci utama beliau berdua kok rumah tangga nikusin putri gelem basa karo kakung insyaallah Pak Pak Gunawan ibu eh, ini basa napa mo, to Bu kaleh kakunge basa ya ra moco kerto-toro ra derek ibu mriki nggih kaleh kakunge alhamdulillah niku teng manah cara wong kakung kula dhewe nggih wong kakung niki alhamdulillah kok wong putri lo wong kakunge dibasani mate nyangati maknyes mbok kesela niku kan benten Nah, suami semua uang milik istri. juga singkatan deh, S U A -S, suami semua uang milik istri. Rak nah, istri istana tempat istirahat. Bok selawang lanang pada petu istri ini pada Ini otomatis tempat istirahat. Di mana suka duka dan jeningan jerih payah jeningan serahkan kepada istri. Istirahatlah kepada istrimu. Setelah istirahat insya Allah Apa yang menjadi susah Ciri payah akan lepas sirna Dengan kita lega Sehat kembali Stamina prima kembali Nah monggo ini dijalankan Penak secara teori Guru gak ngoten Guru penak ngomong dari teori Praktek tunjukkanlah seorang pendidik Guru tunjukkanlah Kita ini adalah barometer di masyarakat Rumah tangga ini guru Kalau gak guru kutu tampil beda nah kunci ini ku, Sinsopan buh petok ABCZ, Dia ikat monggo, Nah bundo muni monggo ini lah, Suatu penghormatan yang amat sangat luar biasa, Monggo diterap ni teng mojokerto, Pas teng joko mojokerto, Monggo pas teng ngajuk diterap teng ngajuk, Insya Allah, Mungkin jenengan semua akan lebih terhormat, Engkang salah jengibun, Ikan e sakit dalam aturakan niku sesuai dawai korik niku wow. ya ayolah tidak manuku ang pusaku buah ahli kumnaro alhamdulillah terutama Mas Aditya jenengan saat niki suatu pemimpin rumah tangga kunci surga dan neraka kedua orang keluarga ini sampai tergantung kepada jenengan pemimpin monggo rumah tangga ki ben jenenge sakinah mawaddah warahmah. Tak wis tuwek-tuwek kaya bapak ya bunawan, kaya ibu. Niki karek mawadah warohma tak wes tua tua karek kasih sayang paling gak butuh nyuwun sewu ucara tensi tegangan tinggi wes wes no way nah kata tadi aku tak berarti kalau saya enam enam kata ni ya alhamdulillah monggo di rumah tangga dipina enggang saya kalau persennya cuma niku, aku enggang terakhir nyuwun sewu buat pilih mas Aditya, Mbak Nobita Sari, Badai tidak pun diusahakan saling mengetahui. Suatu misal, Mbak Nopitasari badhe Mas Kulo badhe medal pamit nggih ngeten nggih monggo ditotosi senesae ingkang terakhir kula mewakili saking rombongan pengarak penenganten pinanganten sekalian dumateng Bapak Bunawan adalah Ibu Siti Maslamah so warga lingkungan Balong Rawem baru mriki mbok bilih wonten tindak lampah kata atur estu dalem nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun Ingkang terakhir ingkang saged dalam aturaken keranten nyuwun Mas Aditya kalih Mbak Nopitasari jenengan wis akad nikah ngeten iki Mbak Nopitasari kalih Pak Bunawan niku mboten batal. Coro sampan wudu pange bapake Salim mboten ba, batal. Mas Aditya Kali Bu Supiah nggih mboten batal. Kudu digenahne enten sin nggih padha islame Arap yang musulat, lo kaget. Teng musulat yang sebelah pulau ini kok. kok, ini suami istri rangkum-rangkum lantangannya, gada kok gak batal? ora oh, batal, orang istri gede, rak karo istri tetap ba, batal. Ini kok gane, no, pak selamat setiawan ini kok. Ini no, batal. Ini enten, sen, karo suami istri betul batal, enten. tapi gane senti nahdlatul ulama, si gane orang NU, suami istri, rak karo istri tetap batal. batal tapi rak karo bapak mbak e, Nopita Sari kali Pak Benawan boten batal urusan kaki setelah wudhu nih lagi kaki sholat monggo niku gue niku nih rak wati gak dijelas nih gak paham alhamdulillah lingkungan miliki M ini gak alhamdulillah nanti masa depan putra putri sok tenganjuk gak saya teng Mojokerto saya say, say. sin penting saat ini ayo ditoto dibangun rumah tangga nih supaya menjadi rumah tangga kita harus punya pendirian mindset hidup sekarang harus lebih baik. Lah, monggo niku mawon nyuwun sewu, niku mengke kekatan kepanjangan nyuwun pangapunten ingkang dalem aturaken mungkin wonten kata atur kawula ingkang kirang mahanani dumateng manahipun Syaikhul Hajjas keluarga mungkin lingkungan mriki kula nyuwun agungipun pangapunten. Akhir kalam tina suratul mustaqim wallahul muafiq ila warahmatullahi wabarakatuh. Dan tansah Wini ku saking puji rahayu Sampun paripurno Adi corator terpasrah teman putri Saking menipun Bobo Suparli Dalam penuh ibu supia saking malang sari Nganjuk jawitan Yang sempen kemarang dipunuh sari yang menipun Bobo Ustadz Edi Sutono Wini ini samangnya pasrah kata menipun Bobo Ustadz Nur Hadi menipun Bapak Ustadz Nurhati, Kasun samangke kersono topkan tidua. Si menggendut